Oke lur, iki saiki wayahe ngerenov banteng digawe tanggal 2 Agustus riyayane wong Bantengan Nuswantara. Nah, iki bantenge bejat kabeh iki opo iki? Gurung ditandani ya. Iki yo opo iki kok bejat kabeh ini? Sudah budal lah gak iki kok bejat kabeh iki Hamin piro saiki? Saiki tanggal 28 29 30 Hamin 5-an yo. Hamin 5-an iki mau ngepet nemen yan bantenge bejat kabeh. Nah, bejat kabeh. Tak kamera mburi gak percaya ya. Waduh bolo, iki apa bolo? Panenge bejat kabeh iki bolo, bolo. Duh, iki meletre kayak adane ngene bolo, mari tak preteli bolo, iki bolo. Duh, iki sungune meletre bolo lho. Pudul maneh bolo, bolo ya apa bolo? Iki meletre iki bolo, bolo. Wis koyo kudandel ngene ya. Iki lindu iki ya bejat bolo lho. Tapi kupinge gak bejat bolo lho. Oh, iki retak bolo lho. Iki yo goang ya. Iki goang iki enggak kena di anu sing penting iki disekrup engko aduh aduh. Aku ngene. Iki engko disekrup maro ditembel ya. Tembel. Nah, iki bolo iki kate direnov bolo menjadi lulangan seperti ini bolo. Iki bolo. Ini di bawah tanggal 2 bolo. Tanggal 2 membawa ini membawa ini nah, membawa 4 banteng. Oh, 5 koyo 5 karo iki. Karo iki bolo. Karo iki bolo. Karo si kecil bolo. Si kecil Betawi bolo. Dos iki bolo. Nggawa andaru. Baru langsung nggawa iki ya. Nggawa iki. Nggawa banteng iki ate dikei lulang iki bolo. Dikei lulang iki. Iki lulangi wedhus sama. Cek gak brodolan ulu sama. Iki yo kate ganti kalepe bolo. Kate ganti kalep iki cek gak ngene iki. Diganti kalep koyo ngono ku. Lah iki engko iki yo dilim iki nih. Iki sementara tidak dibawa bolo Nusantara meletre tidak dibawa. Soalnya sakit. Ini sakit ya. Tungune podol. Tadi nggawa mek lindu maro meseman iki ya. Iki meseman lu iki mesem. Marono mbek karo mesem iki barang lawasan karo andaru karo iki mbah apa iki yo sapa iki lali lali pokoke jenenge aku lali iki sapa iki bolo iki bolo lali bolo aku bolo membawa syuting totok pecat iki syutinge waras iki syutinge waras di kerbau kecil yang tengil ini ini bolo iki insya Allah mau ada tanggapan bantengan RJS di daerah mau Trabasing Singosari masih apa masih belum ke ACC masih membawa ide pokoknya bolo ikuti aku membawa ini ke rumah Mas Faris untuk dipreteli anjay dipreteli anjay karo nyekrup iki sungune sambungan iki sakmene iki kayu lah sing iki sungu jadi sungune iki disambung set kayu
marane sungsu ini jenenge meseman bolo lho meseman iki bolo wis bolo iki dikei lulang maro bolo cek ketok kereng maro kok dicet ya barang kok dicat barang lho dicat barang kabeh dicat wis engko wis ngono ae bolo iki tak budal nang omahe Faris ini di bawah oke oke bolo iki wis kate OTW nang omahe Mas Faris membawa Mio anjay Mio anjay kualik jir kene ane jir engko ae sebenarnya goblok sing masang aku padahal sing masang oke bolo iki paling ngeterno nang omahe Mas Faris soalnya di omahku iki wis bakal kasih tak gawe nang omahe Osro iki bolo wis kate OTW nang omahe Mas Faris wis ngono ae bolo oke caci saiki lek omahe Faris kan bolo iki pandeng-pandeng sakit bolo ini wis nek omahe Faris tak kamera mburi tak sepil-sepil markasi Faris ya oke bolo ndek omahe Faris iki lho ono caplokan Faris jualan caplokan gini ya guys sing mau pesen langsung WA Mas Faris di pandangnya iki mang Bung Predalian Harunul Predali iki pandang-pandangi Mas Faris iki buatane Mas Faris lah iki buatane bapake Mas Faris iki bro iki caplokane SPK bejute Mas Faris yuk pandangnya di Predali iki Mas Faris yo gawe caplokan iki lho model anu Sapati Pak Warsono tuh sip kainane Mas Faris bro caplokan iso bandeng iso naga ya iso bro iki buto iki naga sik sepil sip naga bisa langsung hubungi Mas Faris aja iki bandeng Mas Faris iki bro kerbau bandeng Mas Faris kalau isi yuk jaliteng model jaliteng iki juga ada angklung jual angklung juga if Mas pilihan price project ono pecut-pecut barang lu capokan oke maro di Predali bolo tak sepilet di Predali bolo serungai bolo slompret no keyboard iya no caplokan mini ono caplokan gede ready semua pesanan ini bolo dan Faris Garage aduh botak meternya gak dibawa berarti ban? enggak botak sih
Aduh. Setahun pisan iki digawe. Awet ini cara. Anjay. Tadi bolong ini tak lu. Kari kayak sabuk. Sik dirakit no Mas Paris. Pelian. Oke, bro, tadi san bro. Penampakane bro iki meseman bro. Sungune urung di sekrup karo Ais. Ini iki bro. Jadi jos sip. Sungune retak ya urung di sekrup.